Pakem musik Jepara rawuh wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya atas undanganipun panjenenganipun Bapak Sriyanto dan Ibu Khairunisa dalam rangka pernikahan putri tercintanya Mbak Devita dan Mas Jody. Semoga pernikahannya langgeng sampai kaken-kaken nenen-nenen, cita-citanya keluarga sakinah mawaddah warahmah dan cepat dikaruniai momongan. Dua tembang sebelum acara ini berlanjut kembali. Monggo iki ra usah leren oleh artis iki jamaah-jamaah Pakem mah do turu kabeh hipi. Kene ndang dicekel nang. Lho piye to iki? Ada 3 bidadari cantik yang siap menghibur keluarga besar sing digawe sedulurku rombongan pangombyong pengantin kakung ingkang siang kali ini rawuh wonten dalempun Bapak Sriyanto. Mugi-mugi dadosaken keberkahan ingkang ageng. Amin. Dan saya nggih niki langsung kula timbali ingkang sepindah kei sinden sik. Sindene iki ana loro ya ayu-ayu, mega wedok. Dikei sing ora kadangan sik. Rena Maharena. Saiki ganti sapa sing dadi sinden biyen penyanyi Rena Maharena. Saiki telkiem itu telki ya gelem. Kene. Aduh. Kene Dok, lah liburan siang menika ten keluarga besar panjenenganipun Bapak Sriyanto dan Ibu Khairunisa. Salam-salam sik. Cewe lujeng. Siang. Ngasih apa dalu ngono aku. Masa kok wilujeng maksudnya? Wilujeng. Kok ngene to gedeng aku. Salam-salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga sing jawab nanti utang-utangnya ndang lunas. Sing ora jawab? Sing ora jawab ndang sadar nang jawab salam iki hukume wajib. Betul. Mujake ndongaake Nduk karo sing dadi manten. Mbak mantene sik blangah-blangah ayu. Blangah-blangah iki apa to? Ya sik piye? Sik wayu. Moga wedok kok. Kalau Mas Jody biayanya bagus, semoga-moga sampai kaken-kaken ini. Dong aku sidik dok siji serempetan sarung dan dadi ra usah angel-angel. Daki anjene suhune. Iki kanggo ngake swasana ing siang menika badhe ngersakake tembangan campur sari napa Bapak Ibu pangombyong saking pengantin kakung. Bapak ngersakake napa, Pak? Nyidam sari. Mboten sah kibawa nggih wektale mangke kentekan, mangke dalu mawon. Mangke dalu mawon sing bawa-bawanan nggih. Nyidam sari Nduk. Kanggo liburan siang menika libur sedulur pangombyong saking Demak. Ya. Jauh sekali ya. Ora nek kono ya cedhak. Saiki ra ana sing adoh Nduk. Iso langsung ngomong. Iso langsung tekan kene. Nyidam sari dadekke bareng pakeme musik Jepara Nduk.
karo ibuke niku lho sing beton tas seragaman lho kembar. Lah seragam ya ora masalah. Janjian kula nek. Heeh. Ndek wau janjian. Padha ayune ya, Nduk. Padha cuwantike. Padha wedoke. Padha wedoke. Sinambi angkara habi pasukan pejupun keluarga besar Bapak Sriyanto. Dedaharan yang siang menika pun kasediaaken enten rames bakso, horok-horok pecel. Horok-horok. Wis kandhane enak niki oleh tanduk, nek wetenge kele. Ayo budgetke ayo. Sesepuh kasepuhan ingkang gadah Mbak Sridaya Sugeng Siang keluarga pangombyong saking tlatah Demak ugi Sugeng Rawuh Sugeng Siang sinambi angkara habi pasukan keluarga Bapak Sriyanto keluarga mugi-mugi dadosake bingahe penggalih kagem sedaya kang rawuh. Iso sedep jebul ana bosku juragan graji barang iki mau iki mau ilang satu toh niki mangke nggih saged dipun cekapaken satu lagu saja oh ngoten nggih nika mangke temanten kekalih badhe dipun lengser manjing wonten ing panti busana saperlu gantos busana kanggulane busana sanesipun. Oke. Niki dilanjut sithik riyen ya Pak. Sithik wae. Nggih. Nah, kolaborasi Pak, kolaborasi. Mangke nek mboten dilanjut ndak kemoga. Nggih, dipun lanjut. Wong lagi sinambi anyaringi mangke menika kalajengaken tembang menika saged dipun lengseraken Ibu Cukup. Ben bongkote melu teles ya ben rampung ya Nduk ya. Mosok pucuk entok. Ya. Ati
matur suwun wong ayu kalajengaken monggo dhateng Bapak Pranatacara. Monggo sak sampunipun foto saking juru foto. Wis, Ibu. Mas sak cekapipun ngoten nggih, Mas. Nggih. Satu lagi Bapak, lagu satu lagi. Menika tembang sing hit ngoten nggih, monggo. Oke, sing hit. Iki pun tak siapake dangdut nggih monggo. Nggih campur sari monggo. Saiki nek ngono genten bar sinten keke penyanyi. Sing piyayine ayu rupane, irunge mblukang semplenti, mlakune kok macan luwe. Wes kan. Rafael lah, kene nduk wong ayu. Wis kandhane ya. Iki wis bojo apa durung to? Oh dereng, iki bojone sing nyuling. Iki tuwa-tuwane kapuk, dhuwur mabruk nang ngisor jengamu tak kandhani to. Wis kene nduk wong ayu. Salam-salam sik. Assalamualaikum. Duh, duwaune semene kena nyogek pentil iki. Iya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki mau tak titeni ya. Moga-moga sing jawab nek penyakit dan diangkat penyakit ya. Masuk surga ya. Saya rak jawab masuk angin wis bar. Mejake dadi manten, Duk. Mejake dadi manten. Mbok sijah. Kayak kudu. Ora durung kudu cek cilik. Cek cilik. Ha ya semene kok cek cilik iki kepiye wayahe mau. Ngenteni Om Kapit. Mindo. Iki kok malah ngejak cangkeman karo aku. Ngenteni aku mindo, aku tipe laki-laki setia. Heeh. Muga-muga dadi keluarga sing samawa. Ngersakake rombongan pangombyong pengantin ngersakake tembang napa monggo. Ibu monggo tak tari lho niki. Aja do mamah-mamah kok ditari rabi to kok geding aku. Apa monggo sembarang kira-kira apa nduk nek sembarang. Pripun? Kliwong. Iki bapake asmane sinten? Pak Yanto saking Demak. Oh aduh kan dari biayane Demak iso. Hah? Iya anjen kudune ya nyawer to, ora nyawer. Kene nduk kliwong kok. Wis kok geding aku wis. Pak Stianto pun susah disengkuyung sedulur kathah tak puji akeh-akeh sing berkah ya akeh sing turah. Nggih monggo Bapak. Nah, kene Duk, ayo wis. Aduh, nggih. Ganase ra umum saiki suwe geding aku. Ganase tak untal ya. Iya ta, sampeyan ra kok untal lho kepiye to? Duh, sing ndi ngono sing diuntal. Ya Duk. Jih saderengipun mangke tata cara long kinambi kepareng kersa rombongan saking Karanganyar Demak nyebar godhong kawis sabar satwatawis. Nggih. Persembahan satu lagu monggo saking kagem Mas Yanto sedulur kinase saking Demak. Sepisan ketemu Mbak Sija wong bekos dadi aku godho ati rinten siang dalu dulur wedok saka Sropyok Sugeng siang.
sedakohe tolak balak nyedana rezeki panjang nomor balik saya akeh. Nek biru biasanya umroh, nek abang ndang kaji, nek mek ijo njarah wali songo. Ayo dong rezeki. Heeh, sedakohe tolak balak nyedana rezeki panjang nomor aja eman-eman toh. Ayo dong. Sabdo pandit turutu nyoto terasa klasik mantep campur sarine ya sugeng siang sedaya pangombyong keluargaku kang ijin sang Demak sugeng pinaraan nrimo ing pandum rezeki wis tertakar bakal ketukar nek entuk sithik disyukuri ben dadi nikmat nek rak disyukuri dadine ya laknat to laknat kaya MC-ne potongane iki rak paten MC-ne laknat ya wis ana sing ngatur menungso mek sak derma ya nduk ya sabar narimo sing dadi manten tak pujekake muga-muga sing istri iki sabar narimo kayane sing sabar turah-turah nggih. Nah, beras sithik anjen kurang iku gawane menungso apa meneh wong lanang nafsune luwih. Di bojo ayu kowe ya kurang apa meneh sing bojone enak. Apa wis barang ngalir aja. Dedet akeh ya kurang apa dedet akeh kurang apa meneh sing ra di duit kaya iki. Sapa? Kabeh jamaahku. Heeh. Wis budgetke ya wong ayu. Sabdo pandit turutu bidal riyen nggih dilipur karo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok boten-boten suarane nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam utangnya lunas. Wes pokoknya itu mesti utangnya akeh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin
wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adim. Amma ba'd. Katur dumateng para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang anggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu dahat kinurmatan sabunging para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari pangayomaning para kawula ingkang sinubeng pakurmatan para trahing sutresna ingkang memardi mardawaning budaya luhur sumarambah para sanak kadang mitra pitepangan utaminipun saking keluarga besar Bapak Sriyanto Ibu Khairun Nisa ingkang pantes tampi pakurmatan risang pinanganten sarimbit ingkang kula tresnani minangka purwakaning atur sumangga kula lan panjenengan sedaya manungku puja puji dhateng Gusti ingkang Maha Asih inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ambabar daya pangaribawa tumanduk marang kawulanipun kacehna ing salebeting kalenggahan menika kula panjenengan sedaya pinarengaken kempal manunggal kanthi karaharjan katentreman kabagyan sarta kabagas kuwarasan. Nuwun para rawuh sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun akuni sebagai umatipun angsal syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Nggih awit saking bombong saha bebenging panggalipun Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati piyambakipun boten saged nyerirani matur wonten ngarsa panjenengan sedaya pramila kula kadhawan dados sesulihipun dados tetalangaturipun ingkang angka sepindhah Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati ngaturaken salam takdim katur dumateng keluarga besar Bapak Sriyanto Ibu Khairun Nisa kanthi ikrar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati nyuwun pangapunten mbok bilih kula sak rombongan kathah trapsila subasita unggah-ungguh boten wonten kekiranganipun napa kemawon. Nggih sedaya pun telas niki Bu, dipun telasaken saking rombongan nggih nyuwun pangapunten menika saking keluarga Demak yen wonten napa kemawon trapsila subasita unggah-ungguh boten ranani panggalih panjenengan sedaya nyuwun agunging pangapunten. Salajengipun Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Bapak Sriyanto Ibu Khairun Nisa awet sampun dipun pahargya mugi-mugi kesaenan menika dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi malipat-lipat ganjaranipun amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati anggadhahi putra ingkang asesilihipun Jodi Anggareksa ingkang kala wau sampun mengku garwa Devita Anggraini. Detik menika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kula pasrahaken katur dumateng keluarga besar Bapak Sriyanto Ibu Khairun Nisa mugi-mugi monggo dipun didik saha dipun gulawentah kados putranipun piyambak ampun dipun benten-bentenaken menika putra mantu sanajan piyambakipun blegeripun semantenakenipun piyambakipun dhateng pengalaman babagan keluarga palinga nyuwun didikanipun. Salajengipun kala wau mbeta cecangkingan sekedhik monggo dipun tampi Bu, Pak, nggih menika kangge tali asih mugi-mugi ngregengaken bebesanan menika lumunturing pinanganten kekalih mugi-mugi anggenipun lelomban wonten gisih ing samudra Balewisma atut runtut boten wonten alangan setunggal menapa-menapa saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Bapak Suwarto Ibu Sri Sudarmiati insyaallah benjang-enjang Bu nggih dinten Selasa
niku badhe ngunduh mantu nggih. Monggo silaturahmi wonten Demak nggih nika dados mangke jadi. Nah, nanti malam di sini, besok diantarkan ke sana ya. Pokoknya happy di sini dulu. Kelihatannya sejuk gini. Nggih cekap semanten nggih sak paripurnanipun adicara menika kula sak rombongan badhe nyuwun pamit nyuwun doa restu panjenengan sedaya sesepuh pinisepuh saking tlatah Bang Sri nggih mriki nggih nyuwun doa restu mugi-mugi saking tlatah Bang Sri mriki ngantos Demak Bintoro wonten dalemipun piyambak-piyambak boten wonten alangan setunggal menapa-menapa slamet rahayu nir ing sambikala. Cekap semanten saking kula bepilih wonten atur ingkang bot kirang wijal wijiling angking kula matur nyuwun lumunturing samudra pangaksami. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul wal mubin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai ingkang tansah kita dherekaken menggah fatwa dawuh saha pangandikanipun katur dumateng Sang Hyaning para sepuh miwa para pinisepuh, para duta saraya, para pangombyong saking keluarga pinanganten kakung langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Suwarto sekalian Ibu Sri Dumar Sudarmiati dalah sedaya keluarga ingkang satuhu kinurmatan nuwun kepareng matur bilih kinanti raos bingah ingkang tanpa pepindhan kawula haminangkani sesulih saking Bapak Sriyanto sekalian Ibu Khairunisa bilih saderengipun langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken menggah raos syukur dumateng Gusti ingkang murbaing dumadi. Nuwun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten ing kalodhangan punika kita tansah pun paringi kawilujengan, kasugengan dalah kabagas warasan sehingga wonten ing siang menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala kanthi saged wontenaken pepanggihan wonten ing mriki saperlu nderek mangayu bagya para kraminipun pinanganten kekalih nun inggih anak bagus Jodi Angga Riksa kalian anak ayu Devita Anggraini. Syukur alhamdulillah anggenipun nindakaken wibawa sanggama utawi ijab kabul ingkang nembe kemawon kalaksanaan kala wau tansah lumampah kanthi wilujeng rahayu lulus raharja kalir ing sambikala. Pramila saking punika sumangga kita tansah nyadongsa nyuwun dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pinanganten kekalih kala wau tansah dipun tambahi pinten-pinten kanikmatanipun. Pun paringi rahmah hidayah berkah saha pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga wonten ing tembe mangke sak sampunipun resmi dadi suami istri. Mugi-mugi keluarganipun pun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Wondene salajengipun selawat menggah salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi berkah selawat kita dumateng Kanjeng Rasul napa ingkang dados sunah-sunahipun
tuntunan saha ajaranipun kita saged nindakaken kanthi sak sae-saenipun kanthi harapan mugi-mugi wonten ing tembe mangke kita tansah pikantuk syafaatipun langkung-langkung syafaat imahipun wonten ing yaumil kiamah mangke. Para bapak saha para ibu ingkang dahat kinurmatan, wonten ing kalodhangan punika kawula minangka sesulih saha talang aturipun saking Bapak Sriyanto sekalian Ibu Khairunisa kakesaaken kapurih matur dumateng panjenengan sami bilih ingkang sepisan kawula ngaturaken salam taklim ahlan wa sahlan bi hudurikum bi hadzal majlis al mubarak. Ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng pinarak ingkang kanthi sekeca kanthi rawuh panjenengan sami wonten ing pahargyan punika nggih kawula rumaos bingah saha matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenengan sami sampun anindakaken kasainan kanthi kersa rawuh wonten mriki saperlu maringi doa restu saha pangestu utamanipun dumateng pinanganten kekalih. Pramila atas bantuan doa panjenengan sami menika mugi-mugi napa ingkang dados yasai panjenengan sami tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala pun paringi imbalan pahala ingkang berlimpah ganda seraya kita iringi doa jazakumullah ahsanal jazakumullahu khairan katsiran min haitsu la yahtasib. Wontene rawuh panjenengan sami wonten ing bagian menika mbok menawi mirsani kekirangan saking menapa kemawon duka papan palenggahan ingkang sampun kasediaaken dumateng panjenengan yen namung kados mekaten menika wujudipun nggih tempatipun nggih sempit boten saged nyaman anggenipun panjenengan pinarak napa malih pasugata ingkang sampun kasediaaken dumateng panjenengan namung kados mekaten menika wujudipun napa malih ugi mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami wonten ing pahargyan menika panjenengan mirsani kekirangan saking menapa kemawon duka papan palenggahan ingkang sangaten napa ingkang sampun kalaten duka kirang aruh kirang weruh kirang gubuh kirang rengkuh saha kirang samudayanipun nggih kawula minangkani sesulih saking keluarga besar Bapak Sriyanto nyuwun sih lumunturing samudra pangan sami. Wontene salam taklimipun saking Bapak Suwarto lumantar panjenenganipun Bapak Haji Sri Subroto ingkang sampun kaaturaken kala wau nggih kawula tampi kanthi bingahipun manah. Mugi-mugi silaturahim utawi pepanggihan ingkang sampun kita laksanaken wonten ing siang menika mugi dadosaken tambah rumaketing antawis keluarga saking Bapak Suwarto dalah keluarga saking Bapak Sriyanto anggenipun sami bangun bepisanan. Wondene tali asih utawi lamaran ingkang awujud sarana miwah upakarti minangka jangkeping para krama ingkang sampun kaaturaken kala wau nggih kawula tampi kanthi bingahipun manah ugi saksanipun kawula tampi ing mangke badhe kula aturaken dumateng Bapak Sriyanto sekalian mugi-mugi saged bekto kemanfaatan ingkang kathah saha saged damel pangenteng-enteng anggenipun hamengku ganti. Dene salajengipun atur utawi pasrahipun pinanganten kagung nuwun inggih anak bagus Jodi Angga Riksa ingkang sampun kaaturaken kala wau nggih Bapak Sriyanto sekalian Ibu Khairunisa boten kawratan tansah dipun tampi kanthi syukurning penggalih dipun tampi kanthi bingahipun manah lan dipun tampi kanthi asta ingkang tinarbuka. Wondene saktanipun dipun tampi gandeng menika sampun dados wajibipun tiyang sepuh lan menika dados kewajiban kita sedaya pramila ing mangke mbok menawi wonten kekiranganipun menika putra enggal nggih Bapak Sriyanto sekalian Ibu Khairunisa badhe berusaha maringi pitutur ingkang kathah badhe dipun bimbing lan dipun gulawentah ingkang sae-saenipun
supados lari kasebat ing mangke leres-leres saged migunani tumraping keluarganipun piyambak saha migunani dumateng sedaya keluarga ingkang wonten ing mriki. Mangkaten napa dados sekedar menika badhe maringi pesan dumateng mempelai berdua untuk Bapak Suryanto kepada mempelai berdua. Pesan atau amanah yang diberikan kepada Bapak Suryanto kepada kalian mempelai berdua berupa kalimat yang jumlahnya 1 juta. Apa itu artinya 1 juta? 1 juta yang kami maksud di sini artinya setia, jujur, dan takwa. Makanya kalian sekarang sudah resmi jadi suami istri. Sekalian nanti mengarungi hidup sehari-hari, kalian harus saling setia kepada pasangannya, berbuat jujur pada pasangannya, dan selalu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua-duanya atau ketiga ini bisa berjalan dengan baik, manakala tingkat ketakwaannya harus ditingkatkan sebaik-baiknya agar kesetiaan dan kejujuran bisa mengikuti dengan sendirinya. Mbak Pita, Mas Ayu, tahu pas pesannya malah guyon di makaten mangga napa ingkang saged kawula aturaken pinangka pungkasaning atur mbok bilih sakpurnaning pahargyan ing mangke panjenengan sami wonten ingkang badhe nderekaken wonten ing mriki nggih kawula rumaos bingah saha matur nuwun panuwun saha mbok bilih ing mangke sakpurnaning pahargyan panjenengan Pak Sami badhe ngersakaken kondur nggih kawula namung saged nirikaken kemawon nggih kawula namung boten saged ngaturi napa-menapa ingkang saged kawula aturaken namung sebuah doa mugi-mugi kondur panjenengan sami ing mangke Gusti Allah ingkang Maha Agung tansah maringi wilujeng slamet rahayu lancar boten wonten alangan sedaya pintu menapa-menapa ngantos dumugi wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Makaten menggah napa ingkang saged kawula aturaken mbok bilih ingkang kawula matur dumateng panjenengan sami wonten cicir caweting atur satemah boten damel sarujuning manah nggih kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah ing wusana hadanallah wa iyyakum ila siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cetha Ibu, Bapak Ibu, kula nyuwun nggih ditata. Ngoten nggih. Dungkap tata cara paripurna wonten ing kalenggahan menika awit saking pikantuk sih saha nugrahaning Gusti Ingkang Purben dumadi tata cara palakrama kalampah kanthi wilujeng nirbaya nirwikara. Kula minangka pambiwara mbok tansah nglenggana kathah kekirangan kula pramila kula mbok bilih wonten kirang subasita atur kawula ingkang kalantur-lantur saha kirang sajakipun anggen kawula matur wonten ing tata cara palakrama menika kula namung nyadong lumunturing samudra pakaksama saking panjenengan sedaya ing wasana barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Mbok bilih keluarga dari Demak mangke badhe pinaraan kula namung ngaturi sugeng pinarak kanthi lelenggahan sakeca. Mbok bilih badhe nyuwun pamit medal pasilan kawula namung ngaturi sesanti rahayu ingkang sarwi pinanggih konduripun dherekaken sugeng mugi-mugi wilujeng slamet ngantos dumugi dalem panjenengan sowan-sowan. Mekaten matur nuwun. Ing salajengipun monggo katur dumateng kelompok musik menika. Oke. Niki sinambi mirengaken tetembangan nikmati lagu langgaman campur sarine pakem. Nggih kalih kula timbali nggih ingkang sepindah mangke sing foto keluarga besare Bapak Saiful Anwar. Nggih. Nggih matur suwun Pak Is, Mbok nggih.
Ndang mek bojo to dingu suwe-suwe iki ngopo? Lho, lha apa nang bojo to, Mas? Lho kandhane Joko kok sak tuan. Joko. Lah iki mau penyanyi ya do perawan kabeh lho, Pak. Perawan jahitan iki to. Wis enak nih. Nggih, saya sinambi nenggo pengantene lenggah mangke foto sareng. Ingkang sepindah niki mangke gilirane panjenenganipun keluarga besar Bapak Saiful Anwar. Iki lagune napa nduk wong ayu? Nggih, pun paringi wonten langgaman se, Mas. Kersane sing turu lah ndang do turu neh. Sing turu apane? Ya turu sarike ngoten niku. lho. Tak kira ngono. Ya wis enak. Wis muga-muga dadi jampi sayae sedulur kene. Mriki dukuhe napa nggih? Nderek Bang Sri. Tetep Bang Sri nggih. Bang Sri nggih, tetep Bang Sri nggih. Ora Mbak Sri neng Bang Sri. Apa, Nduk? Nggih, katuran wonten jenang gula. Jenang gula. Wah kandhani. Iki karyane seniman Winasis biyen ya, Nduk, kanggo nguri-nguri budaya Jawa liburan kei jenang gula. Jenang gula kowe aja lali. Karo kapit iki ora bakal lali cah ayu ngono kae nalikane iki sida apa ora to iki kok susah padha dilakeni lho kok saiki bahasane dilakoni ki apa aku tak takon iya dilakoni to ngopo-ngopo ora patek cetha iki aku iki basa kok ayo ndak jenang gula ndak kita grup pakem tapi koyoke ora pakem blas. Oh, ngelingi zaman semono nalika urip susah nyandang susah dadi lakoni ya nduk kepengin urip mulya yang kudu rekoso iki dadi manten rahasiane nek kepengin urip mulya nek donya mati munggah swarga bekti karo wong tuwa bekti karo maratuwa mituhu karo bojo nrimo ing pandum rezeki berah disyukuri penting nrimo elek apik nrimo ngono Mas iya to masalah apik iki relatif nek kaya kowe kanggo ku elek tapi kanggo wong kae ya apik oh ngono ya kaya kae ya masaku kanggo ku apik tapi kanggo wong liya ya elek ya sajen ngono kuwi ayo bajetke ta wong ayu
Apa sing baju sing warnane ijo. Heeh. Iki. Menika lho, sing ngagem nika Surya Kanta menika lho, Mas. Hampir gene to, Nduk. Biayane ayu napa piye? Mboten ketoke kok saged uma-umi napa ngertos to, Bu? Iki mau kelinci ujo. Lah nggih, ngertos to, Bu? Heeh. Oh, kok mboten klegewa to, Bu? Niki nyuwun sewu nggih. Ketoke kok ya rada ngerti ngoten. Iki ora pengajian, oleh joget ya tak kandhani. Oh, penyanyi nggih. Penyanyi. Mbok menawi mangke nderek nyumbang lagu nggih monggo lho. Monggo. Aduh wis lali. Napa jenengan saged lagu niki, Bu? Monggo. Saged nggih. Kula mriku nggih, Bu. Kelinci ucul iki ya saged. Kita yo mak-umi mau tak deloke yo iso lho, Mas. Kandhane mak-umi. Nek ngono budgetke ben melu mak-umi meneh Nduk ya. Luwih HP meneh nek gelem nyanyi lho, Bu. Heeh. Ayo Nduk, gamblok terus ngene iki pokoke. Let's go. Pokoknya yang jenengan dom bunga ora gampang kena penyakit tak kandhani rasa gratis. Monggo Ibu. Monggo Ibu. Monggo jumeneng kalih joget ora pengajian iki. Ayo
Lah nggih matur suwun nggih Bu nggih. Wah. Mbok menawa ana sing liyane lho Bu. Mboten nenten. Kok mahmo kok wong ditari rapi. Geding aku. Ngopo-ngopo kok. Nggih niki kula timbali sinambi liburan kali tembang-tembang pakem keluarga agung panjenengan Bapak Saiful Anwar sekeluarga monggo minggah sasana nggih. Dipoto. Dipoto. Mangke badan niku keluarga besar saking Bapak Asep nggih gentosan. Kene awakmu nduk kok sirahmu kok templeki. Sumu Mas. Sumu. Iki karek sepucuk iki to ya. Heeh. Tak entekke sik. Ya, karek sepucuk. Iki sepucuk to ya. Cek sepucuk, Mbak. Bayar barang apa lho. Bobote ben melu teles to, Mbak. Ngopo-ngopo. Wis, siap iki karek sepucuk lho ya. Iya. Sepiro ya? Langsung lunga to. Ngono iki tak kandhani, ngono ku lho wong bunga, ora saking wong piye-piye iki ora lho tak kandhani. Nah ngono ku nek ora urung ngono ora iso turu kok. Ndak tenan iki tak kandhani. Apa-apa kok. Jangan tak kandhani ra ngandel to. Ah mulakno wis. Nggih, matur suwun wong ayu. Iki gilirane Rena sih. Lenggah sik wong ayu ben kepanasan sithik nang kono adem. Heeh. Oh ngono. Kene nduk Rena. Iki bis Lorena. Ndak. Kok bis iki jeh perawan tak kandhani. Perawan kupinge. Perawan jahitan. Ada wis jahitan ping 7 jare tak kandhani. Ping 10. Ping 10 saya. Pisanan karo awakmu. Iku ra wis jeber iki. Mbak sembah. Nggih. Nggih, aku ki mbuh kandhani. Yen saya ngersake tembang napa, Ibu? Mboten ngertos. Heeh. Hah? Oh lagu anyar mboten ngertos iki. Geding aku. Rombongan pangombyong manten kakung pengen ngersake tembang napa ning badan iki? Keluarga besar Bapak Asep sekeluarga. Nggih monggo minggah sasana foto nggih kula timbali gentesan. Apa nduk lagune nduk? Aduh aku imanku ora kuat nduk Imron iki ra kuat nang kene iki. Apa ya? Perahu layar terene. Perahu layar. Jangan mati layaran mboten. Oh perahu layar. Wis di layar dhewe kok njaluk praune. Tah mangke mawon perahu layare. Ya engko ora apa-apa saku anut teh. Apa? Mulakno nek mangan-mangane mangan sing ana vitamine ben ora lali ya. Vitamin apa? Vitamin A B C D E F. Ayo malah laline mah nular ning aku iki piye? Ha iya ta. Kandhane kakean vitamin dadine jeblok to. Vitamin jeblok. Heeh. Ya nduk ya wis enak. Tombo kangene kula njenengan siang iki ben keturutan nggih. Oleh joget lho Kang iki Kang, oleh joget. Ora pengajian, tenan oleh.
Katimbalan melih panjenenganipun Bapak Sobirin sekeluarga minggah sasana foto-foto. Ibu-ibu udah kangen boten kalih garwane. Nah, setahun rasanya kok sewindu. Aku ora betah tinggal sewengi. Nah, mah tak losno. Nah, kowe ya aku ngantuk. Nah, ibarat setrum iki dua-duaan los. Los dol maksudnya lah kan. Iki lho malah beneran jane lho. Ah iya, nah aku sih malah beneran kabeh. Nggih, sinambi tetembangan, Nduk. Kula timbali melih keluarga agung panjenengan Bapak Sobirin sekeluarga minggah sasana foto. Badan iku disiapake Pak D Larno sekeluarga. Nggih, gentosan. Nah, iki kei perahu Nduk sing mundhut perahu niki Mbak iki. Perahu nggih. Wingi ana njaluk lagu niki, Pak. Iki Mas perahu layar 20.000. Bareng dijogeti neh 20.000, jogeti neh 20.000. Ngono ta, Nduk? Nah, wong duwe perahu dhewe, wong duwe ana layare kok dijaluk ya. Lah aku sing rak duwe praune wae aku ya meneng ae. Ya kayak perahu layar. Perahu layar, monggo. Layar.
Sasampunipun Bapak keluarga agung, Bapak Sembirin sekeluarga, lajengan kali keluarga Pak Diharno sekeluarga, Pak Paiman sekeluarga, dosan nggih. Ayo dong. Apa-apa iki nek pinuk lho suwi rasane mek sedilo. Nek ra penak lalah suwi.